Ada cucu bunga nada Mahesa Suralogi. Ada Cak Wandi Channel Kartika Laras. Terima kasih. Iya. Daripada sirai sakit cinta sakit rindu yen wangi rapi so turu yen awan rato yen mangan amer kotarsa kelingan bener kowe betul kandamu Acah ayu tunggu-tunggu ora liya mung sliramu Rina wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Acah ayu jonggu ya guyu lali wayang lali petung itu rasane wong lagi gandrung milih hajat apa pilih burung yen burung tak trimo gantung masak sih ya tenan ayo malaria malah rindu sedina rasane seminggu ning awak ora dikurung numpak tekan aku ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak aduh tiup anakmu kaya wong gemblung kapan dina bareng pitulung iwak cucut nyemplung ning sarung nyebandung alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung Mahesa sumpah ayu songgu ya guyu pilih bacot apa pilih burung
urung tak trimo gantung. Malaria apa malarindu sedina rasane seminggu ning awak marang ing guru tumpak dokar lakone ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak, aduh biyo, kapan dikomparing pidulung iwak jujut nyemplung ning sarung kebacut alias kadung ngentek